Astagfirullahaladzim. Maya. Bun, pegang Bu. Maya, mari. Astaga, Guys, I get this video that I want you to watch for you to see what is going on in other countries. It's happening in Nigeria, also happens in other countries. This happening around Cuba also, where two siblings get into, man and woman thing, whatever they believe, hold them tight. You see this always in Nigeria. People are being stick together. Either a man go for another person's wife, or another woman go to another man's husband. So all this is really happening. Whatever that is happening in Nigeria happens in another country. So you don't have to always stress Nigerians that all these kind of things only happen in Nigeria. No, it do happen in other countries because you can watch the priest or whatever the ritualist man, or whatever they call them, they're trying to perform some rituals to be able to separate them. Even at some point, the man couldn't do anything, so they took them to another place for them to be able to be separated. You know what I mean? So all this happens, that's why bad thing is wrong. It's good for you not to do wrong because you must pay for it. You know what I mean? You must surely pay for it. So people should learn from this. You should learn. It's really, really bad. You understand? So that's what I'm trying to just watch and see how it happens and how it ends. Watch. Dipikirke anak kaya ngono ku dipikirke. Masalah kakak adik. Ini semua Piye coba iki? Eneng kain Bu, kita tutup aja Bu. Izin kita iki Bu. Iya, aku sabar loh, cuman Piye ngobatin? Mletake mari, mletake. bingung dicoba juga aku Mas Karyo. Tahu loh. Panji ingin sekolah juga Mas Karyo. Mungkin nyabut orang iso lengket. Enggak iso. Lengket. Jambang becang, bet adik kepala kaya Makane aku bingung iki Bu. tombong kabeh kanan kiri dolor. Aku pun bingung iki kejadian. Bu. Kasihan toh Bu. Wis Kok kasihan aku koyo ngene aku ora sanggup. Brojol wetenge. Kene Bu. Aku brojol. Sing sabar. Dene ora kasih BBB Iya. Yo, tapi sing sabar toh Bu. kayak ngene iki. Mbak dipikir dhisik. Apa kudu dipikir dhisik. Tok iki. Dik, Ora kasih iki BBB ya sing ngurusi. Jadi nek iso ucul iki malah kepiye nak koyo udah kamu tidur aja Maya, kamu tidur aja. Udah tidur saja kamu. Ono Bu. Enggak iso juga. Enggak bisa. Saya udah coba tapi nggak bisa juga. Sabar Bu. Ini kalau masak ekor mau sakit jantung. Tutup. Bapak Indonesia jantung. Jendela tutup semua. Mbak Ila. Jek metu. Gimana nih Bun? Eneng dulurku sing ninggal memang. Iki jenenge lah koyo iso tahan aku tak sudah Gini Bu, kan iki wis kaya ngene. Kita ya ora piye meneh ngono lho. Aja sampai masalah iki ketambah luas. Nek sampai izin lo Mas, ya ampun, mereka arek kayak dijobaki koyo ngene. yo memang izin toh Bu, tapi nek dalam keadaan kaya ngene wis kaya ngene wis ajab. Kita ora ngomong piye meneh. Apa mungkin isinan kita ombior. Tambah izin lho nggo nek jenengan malah jerit-jerit keluar marang-marang nek sampai ling tertuwung ngamuk ibaratnya diarak piye sing izin tambah keluarga. Yo jadi piye coba Ila Mas? Aku ikut suri mau Kowe juga lapar. Lah aku piye aku orang golek kan omongi wedi. Aku pasti iku muntung mamang gak ngomong aku piye coba.
Kamu gebuk pasti kan, aku juga Ora sama. sanggup gebuk meneh wis Itu pingsan makan. piye lah. Delok koyo ngene iki wis ora apik ngono iki. Apik. Engko brojol iki to, Bu. Ya ora ngono Mas secara tahan aku delok koyo ngene gak isin lho Mas, ya ampun. Sing sabar, Bu, sing sabar, Bu. Iki kita harus cari jalan keluarnya. Kita harus cari tahu kenapa mereka bisa seperti ini. Apakah karena berdasarkan cinta, apakah berdasarkan karena sesuatu hal yang tidak mungkin kita tahu.